Mas Akbar. Terus pundi? Alhamdulillah lan iki tanggapan kan nggih terus-terusan laris kok laris ora kaprah. Benjing teng pundi melih benjing? Benjing teng Nganjuk niki. Nganjuk kula kedah kesehatan dijogo. Sampai nek terus-terusan nek apa ora leren kuwi biasane sampean kena panas lho Mas, tenan kuwi. Gampang panas yo ngiyup lho. Ngono ya. Piye ta bocah iki koclok ketoke? Tegese iki dijogo awake aja sampai kesel nemen-nemen. Heeh, nek panas sih aku jane ora patek Mas. Maksudnya jarang. Tapi aku sing duwe iki lara omah lho. Oh, lara omah. Berarti sampean mame kurang dijogo, kurang pas. Lah kuwi ya bener kena lambung, kena lara omah sampean. Lara omah ya gampang yo nang kidul lho, Mah. Wong lara omah. Maksudnya iki penyakit lara omah ku lho, Mas. Lara omah iki lho. Ben ora lara omah iki carane piye? Aja nang lara omah ya nang kidul lho, Mah. Clok koclok. Iki lara. Lah kowe tak apakno.